banyu. Gila aku rasa kau. Kayak ini semua belajar gendeng. Ini ngelip banyu. Kok kawanannya arit. Kalau kebo. Kayak nutrik gede. Pak. Dol genteng aja ya apa-apa yang gue penak aja. Lorot apa ya? Pahek lah ini bojoku lah. Wembloh trocoh ya. Elek ben. Orang lus. Cek lah. Angel iki kaya niki. Nggo kursi iki. Kaya pas nek kursi ning kene yoan. Pancen pas ya. Lokak iki. Biyen wis nek bojoku paling yo. Alah, diluk nyusune. Loro tae dol. Ah, wis lah. Wis kebek. Mangkat lah. Wah, abot men yoan iki. Genteng, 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 genteng. Genteng anyar. Ora bekas. Ayo sama tuku. Pas. Kau asal lorong anak tuang tau ku belas leren lah mabut eh budaya sengkleh ini kiyo wangi lah dolar-dol bae oh kau asal ini kiyo penae yo leren yang yupan ini kiyo trai kok tapi yurene uang tuku belas genteng sih wanyar-anyar padahal rurene si bocor kita pasang undaku yang gelom tuku porai ngoyo Arit ye. Kayak banyu. Jageger ye we. Piye karepmu? Wong teh kok api-api malah tok enak kene nyanggit mu antemi pisan yo. Lho, ora arti cah Thailand piral opo piye we ya? Piral-piral opo jane? Saiki iki lek ketemu preni ngene yo. Ngene. Mosok ngene. Gledek no pren-pren. Yo ngene iki lho. Baru cah Thailand piral. Gua apa wae iki? Bakwan. Weruh genteng kok ngene patekon ae we. Lah ya genteng padha timba iki bapakne lho. Iki ta? Heeh. Wah. Lah, kita dol lho. Pen-pen iki Franjo apa genteng-genteng barang empokane tak loro tak dol arep. Lho, empokan? Heeh. Bledek, dik bledek. Gak kuat aku. Ya wis lah. Malah rusuh-rusuh gentengku slak mlempem engko lek ra payu-payu. Ya wis awak ngalih aku. Ya wis ngono gek, mangkat ngono. Yo. Lho lho lho. Masak mlempem. Kan genteng. Masak mlempem. Dek ngene dong teku. Genteng-genteng, genteng baru, genteng baru sawar tuku yo. Genteng-genteng yo, genteng oi. Ya pun joy. Mangkat pengajian. Lho, roh wong dagangan genteng kok malah tekon apa nih? Tak ora ngobrol tuku gentengku kene lho. Lah kowe lho biasane wong tukang utang ya dak bisnis barang apa ya jegos kowe. Wis Pak Di. Ora arepe tuku apa ora? Lah ora ngale padha gur komen ae gentengku ya lek ning kene suwen slak mlempem minggu malan. Mlempem koyo kerupuk ae. Ya wis tak tuku, sitok piro? Sitok 10.000. Loro 8.000 Pak Di. Lho, lah aku kok ora rugi kowe. Lah siji 10.000. Loro 8.000. Lah kudune kan siji 10.000, loro 20.000. Kuwi kan lek bisnisane gayane wong liya. Lah aku ya ora ngono, Pak Di. Penting aku payu kabeh mabaki rugi skeri. Kok malah goblok mento ya? Kok malah ndluwedek mento rumah aku? Tuwek-tuwek guyon ngempel nek nggone to. Opone sing siji, gawane genteng iki nggih opo, Yan? Waduh! Ya rugi iki. Dagangan omah tok sempari renyek kabeh iki. Ganti rugi, ganti rugi. Genteng bekas ini welek dagangan opo? Iki aku sik nego ambek Pak Di mah tok sempari karepmu yo piye lho. Wes aku ra sida tuku genteng wis rusak gejoh koyo ngono. Gara-gara kowe iki. Ganti rugi, ganti rugi. Wah, lek ora dledek tenan iki. Moh. Ra iso pokoke. Genteng elek-elek ngono kon ganti rugi. Ora iso, elek-elek dagangan kok. Ya wis, ngene ae. Tapi setelah ganti rugi,
sing pecah tok ya. Ora iso borongan iki, sing pecah iki barang tuku. Siji 10.000, loro 8.000 iki gak iso iki. Borongan pokoke. Henteng remuk kabeh dadi drok berkeping-keping. Goblok ya, apa ora rugi lah ngono kuwi. Tekan payu kabeh. Piye, Pak Di? Samane sedo tuku ora? Sedo, tapi gur loro, tapi genteng seneng omah sing pecah gur loro. Ora iso Pak Di kudok tuku kabeh iki. Ora, mung pecah lho gur loro. Lha apa genteng sampean nang omah pecah kabeh bentuk tuku cawu. Kok pancen pecah loro ya tuku papat dur apa perlu Pak Di? Iki nyapet to padha engkel-engkelan iki. Sedo diganti rugi apa ora to? Ya sedo kudune. Piro? 400. Lho lho lho. Lah kok larang men to? Anu, rada mundur no ben rada iki plaitungan ben penak pagi. Wah, ruwet ngene iki panas. Rubuk dase. Denda iki ya sak gelemku. Wis sik mendeng sing pecah ra tak itung ya. Denda sing pecah-pecah tak itung siji-siji wae okeh malan. Wis ngene wae. Tak boronge kabeh sakan sing pecah. Kabeh piro? Ngono kan enak to Pak Didak. Ku payu kabeh. 5000 kabeh Pak Di. Yes iki dagangan ku payu kabeh njupuri seneng kok Pak Di. Ya wis. Tak gawane balik. Ayo Di, sakan sing pecah. Enggak usah digawa sing pecah, Ding. Ora iso no Pak Di, yo kabeh digawa no. Sak sirku kan wis tak tuku. Gendeng kuwi kan wis tuku Pak Di kabeh to. Dadi terserah Pak Di. Sing pecah arep digowo ora. Tetapi kan wis dituku kabeh barang iki. Yo isin no aku arep digowo. Darane gak payu isin arep wong-wong ta aku. Iku digowo kabeh no. Gendeng pedagang iki. Ngapa kuwi gawani debok kuwi? Bang, gedang aku iki mau. Gledek kan utekmu iki. Kowe kan semoga balik gedange to. Kok malah gantilane semoga balik. Nah, sungak. Apa nggak ngene iki, Nguk? Sik tak ndekekne, gak tak sauri. Salam lek ketemu kanca Pak Di. Kok cah Thailand viral kae ngene iki. Berarti yo ngene, Nguk. Jajar Pak Di Dedi yo. Iso ora tangan loro Pak Di tangan loro.